Tidak waktu. Sangat boleh ya. 20 kilo. Ya, Mbah. 20 kilo toh. Enggak ya kayak ngene ya. 20 kilo. Mancing yang ini gitu ya, rasa gumpan. Oh, gedek. Nyate-nyate. Jangan mau kalah karo pemain lama. Seniore ra gelem kalah karo juniore, ra gelem kalah karo seniore iki lho. Talang. Ini mas, oh, talang mangane jik makan mesi. Apa iba? Kocor, mau ngambil rakar wan talang ini kocor mana? Oh, jang-jang, gak mau. Kocor kok. Ambil mas ini kok ini? Aduh, kenapa ya? Talang mana? Talangnya mulai bocor. Talang, boim. Waduh, lah kok kena. Wah, rasah iki, talang iki rasah iki, rasah. Oke, tunggali talangnya sini MPR. Tidak waktu. Sangat boleh ya. 20 kilo. Ya, Mbah. 20 kilo toh. Gue kayak gini ya. 20 kilo. Ini juga. Orang udul kalau udul kita apa biya? Apa biya? Apa biya yang ada pelerete ya? Iya, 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 kilo, iya, kilo. Wes, ini tenaganya rosok ya, kuih. Ngajarmu nih gede bok ya orang riwayat apa riwi ngajarin yang kolam barang enak tak jiguri tak seser bah dulu apa eh dulu ikut barang apa iwa air lo ya ya orang gelem makan yuk aku itu iwa monster wangi limpoh gitu wangi limpoh yuk wangi wangi kerambang buka saya nggak kayak iwa korak lagi Halo. Iwa iki bar men kan dhuwur lho ya tenagane jek rasa iwa kuwi. Asi iwake mubeng-mubeng kowe. Ha iwa ora mubeng-mubeng iwa ning jero bok ora mubeng-mubeng. Ngajar ning akuarium lho iwa ora mubeng-mubeng. Anteng. Anteng. Aku cuma ora anteng ki ra berot ki.
Belum mau mbrote tok, Mbah. Lha nek awak iki mah ngono kuwi. Karaktere lah mbrote awak ngono iki lha munggah sik suwi awak kuwi. Ya, kita ngono iki lho, tenagane roso awak kuwi. Nek mlayu rono aku pindah rene ya. Nek mlayu rono. Awas kena kemudi, awas kena kemudi, awas kena kemudi. Rene. Ngajar awak siji wis sak jam dhewe yo. Wis. Yo yo ngajari awak siji sak jam dhewe iki lho yo. Sampai keringetnya sak jagung-jagung. Iya nih abang ramancing lo, goro-goro kowe. Iwa siji sak jam dhewe. Sing liyane sampai darah mancing di lengit aku lo, di lengit pengantar. Mau langsung jatuh mas. Gajahnya nih, waduh, kok pernah gajah? Gila apa ceguri? Ceguri tak cekle. Ajar tak lemes gede ya. Iwak gedhi sambat. Mulane nak mancing aja jale iwak gedhi. Punirane cukup langsung. Yes.